Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ahmul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. استعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين. Tapi ngatasi sing dibiasano. Wa ala tarki tasanno lan ninggal gawe-gawe. Qala Ja'far rahimahullah aidan tatabayyanu pertilo. Apa judatu mahabbati rajul jaudatu baguse senenge wong lanang li akhihi maring dulure rajul bi jauh dadi aklihi kelawan baguse mangane rajul fi mangzilihi ing dalem panggonane akhihi. Al khamis iku anna ghuslal yad basuh tangan fitosti ing dalem mangkok wis ngono wae, sepoko wadah fitos ing dalam wadah. Iku la ba'sa bi ora ono bae mujud bi kena ghusl liyat. Walahu lan iku duwe wong ayata nakhma uta arabi ngidu wis ngidu to riyak. Fihi ing dalam tostun. In akala lamun mangan sapa wae to suwijine wong. Wa in akala lamun mangan ma'ghairihi fala yambaghi apa ya fa'ala gawe. Dzalika ya mungkin mungkin tanakhum. Fa idza qaddama ngajuaken atos ta ing wadah. Wadah ilaihi maring wong sapa ghairu liyane wong. Ikraman kromulyan lahum maring wong fal yaqbal mangko becik nampa. Sapa wong hu ing tastun utawa ing tastun utawa ing krom ya kene. Istama kumpul sapa Anas bin Malik wa Thabit al-Bunani radhiyallahu anhu ma'ala ta'amin. Faqaddama mongko ngajukaken to nyuguhno sapa Anas ngajukno ngaturaken atosta ing wadah ilaihi maring Thabit al-Bunani. Famtana amongko nyegah sebuah Thabit faqala Anas ida akroma kanalikani mulia no ka insur sebuah aku ka fakbal nerimu no karoma tau ing mulia no ni aku ka wala taruddah no jenola he ing karoma tau fa innama yukrimu yang pastinya mulia no sebuah Allah Azza wa Jalla. Waruya no paharun ar-Rasyid radiyah ta'ah ngundang Aba Muawiyah ad-Dhariro Aba Muawiyah ad-Dhariro kang wuto fasobba ngesakan sopa ar-Rasyid ala yadihi ala yadihi ngatasai tangane Aba Muawiyah fitosti yang dalam wadah. Falamma faragha nalikane rampung sapa Harun ar-Rasyid wala ucap sami ya bamu ya tadri ana to ngerti sapa sira man utai sapa sapa iku ngesukaken ala yati kang wis tangan lho sira faqala abu mawalla qala Harun ar sapa Harun ar-Rasyid sobahu ngesukno ueng tostun sopo amirul mu'minin faqala abu mu'awiyah amirul mu'minin innama akramta yang pasti mulia anna soal ilma wa ajal tahulan ngegungakan sopo su ilmu fa ajallaka mongko mugo-mugo mulia akan kaya yang sopa akramaka
kama ajral ta kaya mulya'na sub'al ilma wa ahlahu lan ahlu ilmu wala ba'saran orang upaya yang wajud ayyajtami kumpul sopa kaum ala ghusli liat basuh tangan fitos yang dalam wadah fi halatin wahidah fahuwa mengkautawi ayyajtami'u iku akrab luwih parang ila tawadu wa abadu dan luwih aduh antulil intidor songkot dawane nunggu-nunggu fa'ilam yaf'aluhu mengkulam ra'agawi sebekau ku'ing ghuslu liat falayam bagi apa ayu sobati sokno pema'u kulli wahid banyune sabsi cuci. Balyu cuma'u dikumpul apa al-mak fitas di dalam wadah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eng pisah-pisahi sira kabeh. Qila innal murad hadza iku hada iku al-ma' al-ma' fi tasdi al-ma' fi tasdi qobo'an dorong saya iya qobo'an wa kataba nulis sopa umar ilam ta'un da'asir al-amsar wa imbir berokota layu fa'u orang kena di ojo diangkat apa atas tu apa wadah mimpinnya di komin ing dalam sandingi tangan tangan-tangannya kaum illa mamuratan positif baqabai wala tasyabur nyurupani syurupil ajam kandung ajam waqala bin Asud istami kumpulah surkabi ala ghasiliyat ingat asli basuh tangan fitos din wahid dalam wadah yang siji wala tastannu lan ojo gawe dalan sapa sira bisunnatil ajim kelawan corone biro-biro ngajem wal khatim utawi khatim alladhi yasub ngusahakan alma ala liyat iu karya sengit sawo ba'dun ulama ayaku naing arep yen to ana sapa khatim iku ko iman wa habalan demen sawo ba'duhum ayaku naing arep sawo khatim iku jarisan dan korostuni jalis iku akrabul ifarq ila tawadhu wa kana sengit sapa ba'dul ulama julusah ing lungguhe khatib faruya apa anusne kelakuan iku sobang soaken alai banyu alayatin wahidah tangan si sapa khatibun jalisan ali lungguh faqaw mangatek sapa almasub alaih wong nganti soi faqila tulisabun lahu ketui masuk alaih lima kumta kenapa yang ngatur faqala al-masuk alaih ahadun wa tersikat ila buddha wa yakun al-nawan subahat iba iwan ngatur wahada utawiki qiyam ngatur awla li tomo li anus dini qiyam iku aisyaru luwe gampangkan lisob bimari ngeso'akal walil ghusilan maring basuh wa akrubar ila tawadu illadhi maring tawadu iwong yu sobu kang tisoi sobu alladhi wa idhakanan ikan Allah kedua wa idza kana lahu kedue masuk wong sing disoki apa niatun apa niat fi dalam qiyam fatan kinu wong teng ngomong none masuk minal khidmah sanggo khidmah iku lesa rafi ing dalam tamkin apa takabur takabur fa innal atah iku jariyatun rumaku bidzalik lan mungkin-mungkin tamkin fa fitas di muka ing dalam wadah
mangkok sing wadah banyu. Idan ing dalam nalikane mengkono al-bayan keterangan. Sabatu adab tapi itu biro-biro tokromo. Nomor siji Allah ya bersuka Arab itu orang ngidoni sopong via ing dalam tosun. Wah, ai yukodima ngaco akan bihi kelawan tosun sopo almatbu sopo wong kang di ayu kodima ngono ya wa ayu kodima diseakan sepong bi kelawan toston almatbu wong sing dinut wa ayak balan tor nerima sapa wong al ikram ing dimulyakan pitakdim kang nyuguhaken wa yutarati hubung menapa toston yumnatan ing dalam arah tengah wa yasjam kumpul fi dalam tasun sawa jamaah wa yasjam kumpul no alma kumpul no sopa wong alma ing banyu fi dalam tasun wa yakun khatim iku qaimah wa ayyamujjah antong ngelepeh sapa wong almai banyu min fi songo cangkeme wa yusrulan ngecolaken sapa wong ing mak min yatihi songko tangane wong birifkin ngelan arus wa ayyamujjah ngelepeh almak min fi songo cangkeme wong wa yusrulan ngecolaken ngeculakan sopo wong hu ing mak min yadihi songko tangane wong dirifkin kelan alus hatta wayu seran ngeculakan sopo wong hu ing tostun wailu yanai tostun ojo ning mak menjadi sangka tangan wong bidufinkan alus hatta la ya rusya sehingga orang nyiprati sopa wong alal firosh ngatasi lemek wa ala syabin kocok-kocok ni wong wal ya subbaran bejik ngeso'akan sopa sahibul mangzil binafsi hingga adewi ni sahib mangzil almai ala yati daifi tangane tamune sahibul mangzil haka dapai mengkini fa'ala kaya sopa malik Imam Malik bin Syafi'i radhiyallahu anhu padahal murite ya Imam Syafi'i tapi tawan tu Imam Malik ku ngesoki ya, ijian jarone ngene napa iji ijian fi awwal nuzul ing gawitane tekane Imam Syafi'i ali ngatasi Imam Malik wa qala al Imam Malik la yurawi ka ojo ngagetaken kae sir apa maraita apa kosmiane sapa sir minni fa khidmatud dhaif maka utawi khidmah ning gone tamu kowe tamu saiki iku wartu asadisu utawi adab sing nomor 6 iku alen dura ningali sapa wong il asabi maring kanca-kancane wong wala yurbirra nginjen-nginjen ora niti-niti aklam ning mangane asabi fa yastahyun maka isi so isin so asabi bel ya rutto balik ngeremakan sewong dasar ing peningali anum sing ashabi wa isa ketungkul sapa wong biasi ajene wong wala yumsi kan ora ngeker sapa wong ora ngeker iwatine ora ngebari mangan ya ora ngebari mangan ya kowe tuan rumah mangane cepet ya tamune ya sungkan ya kowe sing suwi ben tamune melok suwi ora ngeker gese mendek qobla ikhwan sak durunge dulur-dulure
sahibul manzil. Idza kanu nakana sobai ikhwani yahtashimun iku isin sobai ikhwani ala kelayangan ba'da ing dalam sause wong. Bal yusannu ayyamudda dawakan aliyat wa yaqfiduha. Gegem sapa wong hayat wae tanang lan mangan kali lan sithik kon sithik ila yastaufu tumuk arbinto nuhoni nuhoni ku wong wis warek kabeh nuhoni sapa ikhwani fa ingana wong kelamun ana wong iku kelak disiki mangane tawakof mung mendek sapa wong filti dalem kawitane mendek cilu tapi yo mangan meneh kalem-kalem tegese aja kok mendek wis baru ngono ae tamu ni melok mendek yo wa qallala ngiti akan sapa wong alak le mangan hatta ida tawassau sing gawe kejembaran sapa ikhwanihi fi ta'am akala mongko mangan sapa mausir ikhwan akhir dan akhir faqad fa'ala akawi dhalik yang mengkono-mengkono penggawian sapa kathirun minas sahabah anu. Fa inim tana'ah malah menyegah sapa nisabi usaha faliat adil faliat adil mongko jalo izin ilahi maring ikhwanihi dafan kona lil hajaril khokhobohak lil khokhjarati maring isin anum sayang ikhwani asabil tekaming bitu iku Allah ya falayun torah gawi sopong main berkoroh ya stakbiru kang nganggep kotor sopong wiruhu liani wong fala yanfud mongko aja ngipat ngipatakan sapa wong ya do tangane wong fil qas'ati ing dalem wadah wadah ijian wa alla yuqaddimah lan arep ento ora disiakan sopong ilai manikos ah rosau ing sirari wong ing dawat ilukmah nalikan nyalah no puluan vivihi dalam sangkawi wong wa in akhroja lamun ngetono sopong semi visen sangkawi wong sorofa mengigua akhroja wajib-wajib anitoam wah dahulan ngalap sebuah hu'ing syai'an min fihi biasa di dalam kewani wong wa la yagnu salan sunat arabian ta ora ngelebo'an apa ora ngelebo'akan sebuah wong aluk mata yang puluhan adis mata ngono ya kang ono gajah orangnya lupakan wae wale orangnya lupakan aluk mahat dismata kang ono gajah fil khali ing dalam coka wal khalal coka fit dasu mati ing dalam gajah sengono wae fakot yakru monggo temen sengit hu ing gomsun sopa liru sopa liani wong terus pokoknya pokoro sing dianggap gigoni karo koncone aja ngolakoni ngono ae ya. Wal luqmatu tawi luqmah allati puluan allati kota kang mesthakan sapa wong ha ing luqmah. Bisin nih ngono ya he. Kota kang motong, motong wae kang motong sewong haing lukmah bisini kelahan untune wong ikulah yang misu orang nyelopakan, nyelopakan sepowong bakiyata ing kerene lukmah fil marikoti dan duduh wal khadilah coka
serius mau pangan sih dia cuma celup nomene ya jinggi goni wong wa alla yatakallam ana gunuman bima la perkait guru kang nutur apa ma'an mustaqdarat ing perkara kang jemberi ya sing jemberi aja omongan mangan nang cerita WC ya ya pantes ya al babu atsalith iku fi adabi taqdimit ta'am ila al ikhwah ngajokno atau ngaturno panganan maring dulur-dulur az-zair ingkang padha ziarah taqdimut ta'ami utawi nyuguhno panganan ilal ikhwan iku fi dalam taqdim fadlun katsir keutamaan sing akeh. Qala Ja'far bin Muhammad radhiyallahu anhuma idza qa'adtum nalika lugu sapa sira kaum ma'al ikhwan al maitah ing atase meja makan fatilu mongol dawa no sapa sira al julus ing lugu fa inna mongko setuhune saatul julus saah wektu lugu iku saatun iku mongso la tuhsabu kang ora diitung apa saah iku ngerti suruh kabeh minak mari ku sambil umur suruh kabeh wa qala al-hasan rahimahullah kullu nafakat sem nafakoh yunfiakan nafakna uhu ing nafakoh suwarjo nafsi wa abai kullu nafakatin yunfiquha ar-rajul an-nafsi adhini wa abawaihi ngono ya lani ngatasi wong tua nurajul faman untuna min dalam saat ngisori nafsi hilan abawi iku yuhasab iku den hisab apa alih dihitung kepada kun nafakoh ila nafakat ar-rajul dihisab iku yuh dihisab sopa wong menuai alih ngatasi kulu nafakoh albatah dihisap sepawang aningatasi nafakoh al-batatan lan pasti ila nafakot al-rajul kecukupan al-rajul ekon dulu kocokan al-rajul fitwa fa'inallah iki yastahiku isin ayyasana nakoni sepawang dari kesemukun mengkono nafakot al-rajul ala ikhwani hadha utawi iki qawlul hasan al-basri qawlul hasan al-basri iku ma'ama sarwaru tertunggu ma'minan akhbar fil atimiyah qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazalul malaikah ikutu solidu nga'akan ya. Ala ahadikum ma'damat sarikam langgen apa ma'idatuh apa rampatan atau meja ma'ani adukum iku mau salah nobeni adaihi in dalam ngarepe adukum hatta turfa sehingga diangkat apa ma'idatu waruyan ba'di ulama'i khurasan apa annahu sedih ba'di ulama khurasan iku kana yuqaddimu ngaju akan ila ikhwani ta'amu'ala innal ikhwan iku idha rafa'u ngono ya nalikane ngangkat wis bar mangan aite pitangan ya ani to'am lam yuhasab ora den hisab soman wong akal kang mangan sapa fadla dalik ing leluweane mengkono-mengkono leluweane ngono ya leluweane mengkono-mengkono aite ya fa'ana iku uhibu an uhibu teman-teman saya son an astaro ngakayakan sama imas lukur ukotimu ngaju akan suka jenuh ima ilaikum lina aku sama kita fadla dari luweani mengkono-mengkono to'am
Wa fil khabar disebut di dalam khabar la yuhasab wa hisab sal abdu ala ma yakul mangan su abdun ma ikhwani. Wa kana ba'dhum iku yuktur ngakan al akla mangan ma jamaah. Lidzalik ron kun la yuhasab. Karena ba'du iku sangka al-aklam al-jamu lidhari karun murlayu hasar wa yukal ini da'akan idha akalah wahdahu siji ini mangan diri al-sidik ini mangan karo wong akeh mangane akeh tujuan ini nyeneng no ya. Wa fil khobar salah satum tepuk ketul iku layu hasar urat hisar ni antara suatu aklatus sahur iku mangan sahur wa man apel aftar kang moka sapa wong ing atase oma apa maksud setan iku mahal sahid wa ma akala malih wa qala ali radhiyallahu anhu la an ajma' yaqul ta ngumpulna sapa ingsun ikhwan dunya so ala soe apa sak sok min ta'am iku ahabdu kadhumuni ilayya min an u'ti kawadhikan raqabatan ing budak. Wa kana abdun nabi maradhiyallahu anhu wa yakul man karrama mulyan rasulullah. Min karomil mar'i kus ngasain lumani lumani awan. Tayyibu zatihi utawi baguse sangune man isafir dirulungan iman wabadluhulan paring iman di ashabi paring kocok-kocok wakana sahabat ta'ala yakul al-istimah dan kumpul al-ikhwan yakulun al-istimah dan kumpul ala tu'am iku min makarimil akhlak jadi mangan bareng-bareng wakana sahabat radhiyallahu anhu yastim kumpul ala kiraatil Qur'an wala tafurna pisah sopo sahabat ila andawakin coba yang atasnya incep-incep kasih panganan maca Quran bareng-bareng ya terus mangan bareng-bareng itu sahabat wakila istimewa ikhwan tapi kumpulnya kaulah alal kifah yang atas kecukupan ma'al unsi sultani aring wal ufahlan rukun sartane rukun laisa kurang wa isu ikhwan iku minat dunia selesai dunia wa fil khabar yaqulu Allah ta'ala lil abdi yaumal qiyamah ya ibn adam cuktu ya ibn adam lesu ingsun Gusti Allah ngaku lesu fali mamma kana wa falam tut'imni maka orang maka imangan sapa sira ingsun fa yaqul abdu kaifa ut'imuka wa anta tawtir rabbul alamin jaro klasonin pripun pangeran fa yaqul ja'a kelaparan sapa aku ka al muslim falam tut'im ora pang ora paring pangan sapa sira law at walau at amtalan paring pangan sapa sira ing muslim kunta unta at'amtani mongkono iku sore kok pangen pangen paring mangan sapa sing isun wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ja'akum sapa azair fakrimu mulyano wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil jannah apa hurufan apa pira-pira panggung urufan aku pilih-pilih omah panggung fala yura mukura tindali apa dhuhira dhuhiri huruf min batina sayin jiruni huruf wa batina tindali apa batini huruf min dhuhiri dhuhiri huruf
Ya ta'ura fi kulli man katiyun alana kang nglemesaken soman al kalama ing gunemasin alus omongane wa at'amal paring panganan atra wa shalah salat bil lail wa nasur wa sunya wa tudu kerah-kerah wa shalah bil wa nasu hanay manusai kunya mudatur wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum ikum man at'amat ta'am paring panganan wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man at'ama paring panganan akhoy dulure hatta ya yushbi'a hatta yushbi'ahu markakan sapa man akhahu wasakuran ngombeni hatta yurwiyahu nyegerakan sapa man ing akhahu ba'dahu mengedhakan sapa Allah minan nar bisa bikhonati kelawan itu biro-biro jurang mau terpengar beda kulih hondakain iku masih ratul khamsatina pelangkon 500 tahun yo. Biasanya 500 tahun itu nganggu orang melaku Pak Jaran banter yo. Pak Jaran apa sing ban sing banter boh 500 tahun wa amma adabu wa tata kramane akal iku fa ba'du mangkate sebagiane adab iku fitukhul melbu wa ba'du iku fitaktim itu ngaturaken panganan wa amma dhumbu falaysa iku minas sunnah apa ayak sudah awan lejo kauman mutaruh bisane nunggu-nunggu li waktu itu amin hari waktu di panganane nunggu maring waktu panganane kau fayad khula mengko malbu sopo kau malbu sopo wang bu suani ngatasi kau waktu lakli dalam waktu ini mangan wah ini mangan ini jam pitu ini soalnya jam pitu aja bimbing lo mangan ya, ini ke apa ya fa'inna dalik mengkostuni menggono-menggono yadukhul waktu lakli iku minal mufajah saya ngaget agam ya ini kaget wakot nu yang dicegah wanu saya mufajah qala ta'ala la tadkhulu buyutan nabiy coba pe ing dalem nabi ila yudana tisawu sabar laku bila ta'amin ghair nadra nunggu inahu ing matenge matenge ta'am mateng mateng ya inahu ing matenge ora kok inah wadah inahu ing matenge ta'am mateng lagi sowan ya gak pantas yakni muntadirin nunggu khinahu yang waktu ini to'am mana jalan matang ini to'am wa fil khobar man masya Allah saya melaku ila to'amin lam yud'a ilai kang ora diundang sauman ila maring to'am masya Allah melaku sauman fasil hai fasil wakil manuman haruman ing berkoros haram ora diundang kok teko nyekel berkat ya ini fasek ya walakin hakku dakhil tapi nutahai ngalbu iku idha lam yatar basraran nunggu-nunggu watafak orang ketepaan lan ngepasi sopo dakhil anso tawain ngepasi sopo dakhil luin kau ala ta'amin iku Allah yakula melbu pas mayoran kowe ora diundang delalah ngono. Iku Allah yakula wajib kowe ora mangan sapa dakhil ma ing perkara ndherek iki sapa. Dakhil. Lam yudhan kalau diizini apa mah lahu kedui dakhil lam yudhan diizini apa mah lahu kedui dakhil fa idha qila lahu kedui dakhil kul mangan ya nadhur
monggo ningali sebuah dakhil fa in ali mengerti sebuah dakhil anna humusuduni kaum yakun ngucapku inkul ala mahabba yang ada senang li musa'adati. Koran nulung ini dakhil fal yusaid monggo baca nulungi sebuah dakhil wa ingal nulung kul yakun ngucapku ing dakhil wa ingkanu kaum iki aku ngucap hu ing kul hayaan koran isin minus sangking dakhil fala beri apa ayakula pangan-pangan tapi ya jane iman-iman cah ya tamu ya apa iman-iman ya kuya cuk mangan ya bali yang beri apa ayat ta'ala lah wala gawi alasan boten-boten mun mangan kula nih ya ono ya. Amma idza kana ja'ian nalikane ana sapa dakhil jan luwe fa qasada manusa sapa wong ba'da ikhwani sebagian dulure liyut lima supaya keimanan sapa ba'da ikhwani walam ya darba sareng ora niti-niti bi kelawan to'am waktu akhir dalam waktu mangane wong-wong ijae mau. Walam ya tarbi kanan waktu akli dalam waktu ni mangane ibadi ikhwani wa ibadi ikhwani fala basa rabban bi kelawan wong dikono qasadan aja sawang salam Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhu manzila Abil Haitham pangun Abil Haitham bintihan Abu Bakar sari li azri tu'amin wa ala pangan ya kurban sopo salah tahun telu Abu Bakar kan jenabi Abu Bakar dan Umar uing to'am wakana nusuh Abu Bakar Umar kan jenabi jian kelaparan wadukul namun Abu Alami dihadil halah iku i'anatun nulungi lidarikal muslim ala hiyazati tawbilati mengatasi merkoleh ganjaran panganan keimanganan wa yawtai anah iku adatus salaf wa kana aun ibnu abdillah al-masudi iku lau ketui aun thalathu mi'atin telung atus itu rasulita thalathu mi'atin wasitun telung atus wita apa nusatun koncon ya duru mubeng sopo aun alim yatasi thalathu mi'atin wasitun fisana dalam setahun wa li akhir ono ya lan ono iku duwe liyane aun salah satu lumpulo ya duru mubeng sapa akhir dadi ono wong 30 kanca mubeng sapa akhir ning atase thalathun fi syahri dalam 30 wali akhar ketua sab'atun ketua itu yatur wali fil jum'ah dalam seminggu fakana ikhwanuhum dulur-dulur yang awan iku maklumah mana ya maklumah mana ya fakana ikhwanuhum apa dulur-dulur aun aun ila akhiri aun karo akhor-akhor ya. Maklum mahu ikan dikenal kang diwerui kang diwerui aun ila akhiri badan ikhenti ankasbi songko badan ikhenti maklumah mungkin ngono ya. Heh? Heh?
Fakana ikhwanuhum dulu-duliku ma'lumahum kang diwerwi. Badna angkas bisayang angkas bihim Fakana bih iku ma'lum baum kang digawarui ikhwani badalan hale genti angkas bihim songko mergawene ikhwani ma'lumam menkasbi saing mergawene ikhwani wakar nawakiyam ula'ika ngatirim iku bihim lawan awni lahirihi oniku ala koci tabaruk as tabaruk ibadat iku ibadat ibadat ketuwe iku lahum ibadat lahum ketuwe ulaik ila ulaik faindah lampu sopa wang walam yajid suai bentar ingkang duwene umah wakana ana sapa wong iku atikon percaya bisa dapat kelawan kebenarane kancanane aliman ngerti bi farohi iklan senengi sahibu dari idha akala nalikan imangan sapa sapa wong minta ami sing panganan iso bidar. Falem kedue wong-wong sing mlebu ayak leman bila dikatakan waliane idine iso bidar. Idil moro kan sikar lepan umir idini ku arido nasiyama filat ni pamanan. Wa amru ate perkara ni yat imai ku anas ingata kejembaran. Faru baro julin monggo pirang-pirang teong lanang iku yusor rihu nyeplos angkat rojul pilihkan ini semua wayah li fulan sumpah wotaya rojul gara rojul itu fa'akala mongko fa'aklu to'ami yang mongko taya mangan ta'al rojul iku makruh iku makruh warubba ghaibin pirang-pirang utawi wong ghaib iku lam ya terangin si wong ghaib wa'aklu to'ami utai mangan panganan iku ghaib iku mahbub. Waqad qala ta'ala au sadiqum qad syaraka bih wa dakhala mal busa wa sallam dara dara barirah ing omai barirah wa akalan man kan sina pito am iman barirah wa hiya utawi barirah ghaibatun iku ora ono wa kana ta'am iku minas sadaqah sare sadaqah faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam balagat maqam as-sadaqah tusdaqu mahallaha ing panggonane sadaqah wadhalika utai mengkono-mengkono akala ta'amah ulu kanji nabi kok dahar padahal sohibul baiti kaono ibariroh li ilmihi kurang ngawru kanji nabi bisuruh ya klan seneng ibariroh bidhari kumen akal Allah seneng dipangan kanji nabi lidhari kurang ikilah ilmu ngerti ya juzuna ngopak ya itu kan busapa uang adara yang umah bigari sidari tanpa nyuwun izin intifan kor ngawri bi ilmi kan ngawri wong bil ini kan izin fa ilam ya alam lan ngerti sapa wong fala buta orang apa min istidan nyuwun izin awalan thumma tuhuli maka dikare mlebu wa kana Muhammad ibn Wasi wasabi yadkhuluna manzil al Hasan umai Hasan Basri fa yakunu mangan thumma Wasi ma yajizmu bi ghairi izin wa kana al Hasan dakhulu mlebu wa yuringali Hasan dalika yang mengkono-mengkono yakulun fa surau diseneng masyarakat Hasan bi kelawan akal wa yakulu al-Hasan haka tata mungkini kuna ono sebuah kita wa ruyah wis istirahat si lah apa wis istirahat ya
setengah jam mana ya, setengah jam tuh jam 10 kurang seperempat ya, jam 10 kurang berapa, jam 10 kurang seperempat ya, ya.